Apa ora kesel lho, Dok? Mik. Mriki-mriki. Awake lara kabeh lho ngono kuwi. Tipis. Se. Ampun, priki-priki se. Dok. Mika. Katon se. Di sini sih lho, kok. Di sini Mbak sama Mbak Yaya lho. Telingane ndelok telingane. Tak jewer lho. Mik. Derek apa ora? Tiba mbok, nek keplu WC mbok, nek keplese lho. Keplese lho. Tadi. Nakal nek ngono kuwi. Ora pareng ngono kuwi. Okay.